menjelasaken. Apa sing arepe ditakoni? Bu, kula badhe nyuwun pirsa. Iya, Nduk. Apa sing arepe sampean takoni? Niki, kula badhe nyuwun pirsa babagan pelajaran dinten punika. Saged kula dipun jelasaken langkung cetha. Nggih, kula jelasni. Mbak jenenge tangkot, kelas 2 teng pundi nggih? Oh, 12. Sampean ngurus mawon, mengke enten kamar mandi belok kiri. Nyuwun sewu, Mbak. Ajenge tangkot, kelas 12 niku teng pundi nggih? Oh, kelas kalih 12. Sampean ngurus mawon, mengke enten kamar mandi belok kiri. Oh nggih, matur suwun nggih, Mbak. Nggih. Assalamualaikum. Nduk, carane gawe mesin cuci piye? Niki sisana klambi miturut warnane, Bu. Assalamualaikum. Nduk, carane gawe mesin cuci piye? Waalaikumsalam, Bu. Pertamane misahaken klambi miturut warnane. Amit ku badhe tangklet. Menawi dalan badhe ten pasar niku ten pundi nggih? Oh iya, Nduk, sampeyan kok lurus wae. Mongko enak pratelon, pasare enak ning sisi kiwa dalan. Oh nggih. Matur suwun. Nyuwun sewu, Bu. Kula badhe nyuwun pirsa menawi arah datang peken niku ten pundi nggih, Bu? Oh iya, Nduk, sampeyan kok lurus wae. Mongko enak pratelon, pasare enak ning kiwa dalan, Nduk. Nggih, matur suwun nggih, Bu. Nggih, Nduk, sami-sami. Mbak, aku arep takon, omahe Sari ku ning ndi ya? Lurus saya, Mbak, sampai sawah-sawah kono. Nggih, nyuwun. Nyuwun sewu, Mbak. Kula badhe tangklet. Griyane Sari niku ten pundi nggih? Oh iya, sampean kok lurus wae ya. Mengko enek rapatan, omahe sisih kiwa dalan werna biru. Oh nggih, makasih, Mbak. Oh iya. Men don't